Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki badhe sedulur dalam badhe nguji utawi keistimewaanipun menika pusaka Kembang Wijaya Kusuma. Ini bakal damlake raja. Tangan kosong. Iki namung gelang akar bahar iki betul. Pengujian. Ini kosong. Assalamualaikum, salam, bismillah. Assalamualaikum rijalul qurib sirujud sirolah sifatullah datulah kudratullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nyatusun badhe nguji kesetiaanipun Kembang Wijaya Kusuma badan Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggih kaharjan kawilujengan, khususipun ingkang tansah setya tuhu mirsani channel Suralawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi sedaya ingkang mirsani channel Suralawe kinanjar bagas waras jasmaniah rohaniyahipun, dhuwur lan batinipun. Lan mugia ingkang mirsani channel Suralawe mang diangkat kamoten kamulyan derajat lan pangkatipun, lan mugia dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugia dipun tambahi rejeki ingkang kathah mlimpah ruah krana ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Para sedulur, dalu menika channel Suralawe badhe bakas utawi menyajikan tuah pusaka wesiaji inggih menika pusaka Wijaya Kusuma. Dados dalu menika channel Suralawe badhe nerangaken utawi njlentrehake sedelipun pusaka Kembang Wijaya Kusuma. Saderenge dalem matur maraseba cemanaka tengasane panjenengan sami, anggenipun badhe medharaken pusaka Kembang Wijaya Kusuma kanthi saerane penggalih nyuwun idine pangestu sedulur ingkang kanthi wilujeng. Dados para sedulur, Kembang Wijaya Kusuma menika termasuk kembang ingkang tuwahipun ingkang gaib, ingkang mistis. Diwastani
kembang Wijaya Kusuma. Dadi wonten nami kalih Wijaya kalih Kusuma. Wijaya niku kangge kejayaan utawi kangge yang peperangan kemenangan. Kusuma niku kembang nur cahya arum gandhanipun. Dados pusaka menika termasuk pusaka yang keramat para sedulur, pusaka kembang Wijaya Kusuma. Dados dalem kenging napa anggenipun medharaken pusaka kembang Wijaya Kusuma dalu amargi tuwah utawi gaibipun inggih menika arum utawi gandhanipun medale yen dalu. Jadi kembang menika sifatnya medale dalu tengah latri jam 12. Yen pun enjing pun boten wonten arum cahyane, arum gandane pun boten wonten. Dados pusaka menika termasuk pusaka ingkang keramat, ingkang gaib. Niki pusaka jaman riyin, pusaka jenis Wijaya Kusuma menika termasuk pusakanipun para dewa ingkang diturunaken teng Dewa Kresna. Dados para punggawa raja mawon ratu jaman riyin pami badhe njabat utawi dipunobataken dados priyayi ratu tetep gadah pusaka kembang Wijaya Kusuma. Jadi pusaka menika yen dibeta dalu, didalaken dalu niku mbeta saged mancaraken nur cahya utawi aura ingkang mistis, ingkang keramat, ingkang arum, ingkang sae. Dadi tuwahipun nggih sedulur kangge kerejekian, kewibawaan, kangge nambah karisma, kangge usaha napa kemawon saged lancar gangsal barokah. Tur rezekine pun saged melimpah ruah, mengalir ingkang deras, ingkang becik, ingkang sae. Dados pusaka menika manfaatipun ageng banget. Dados pusaka menika ingkang saged ngecakaken utawi saged binaaken, saged kangge ngusadani tiyang gerah kolbu saged saras. Tapi sedaya nggih tetep nyuwun ingkang Maha Kuwasa lantaran pusaka kembang Wijaya Kusuma menika dipun dongani disuwun ingkang Maha Kuwasa ka insyaallah saged napa kemawon saged saras kaindahanipun Gusti Allah. Jadi para sedulur yen badhe ngecakaken pusaka kembang Wijaya Kusuma nggih tetep wonten japa lan mantremipun. Di japa lan mantremipun nggih menika Assalamualaikum salam bismillah. Bismandeng mil asih lah marang purbayane wong sak alam bono. Asih-asih sang kersane Gusti Allah. Tek sari sukma sari sarimbang telasih yen mari demen mari kangen marang jabal bayane wong sak alam bono. Panggih kula ngertos remene ngantos luasing getih. Arem cahyaku, arem gandaku saking kersane Gusti Allah. Niku pandungane yen ngecakaken pusaka kembang Wijaya Kusuma para sedulur. Terus pusakane kados mengaten iki. Kembang Wijaya Kusuma. Unik. Yeah. Di dalam anggene pulun medharaken pusaka Wijaya Kusuma kula cekapi semanten para sedulur papilih para sedulur anggenipun mirsani kirang prap utawa kirang sae anggenipun medharaken saged komen teng kolom komen insyaallah dalem badhe nyajikaken malih utawi damel konten malih ya menika pusaka ingkang keramat ingkang mistis dinten sanesipun ana wiji abang nang telenge bumi kairing para nabi wali
Alhamdulillahirabbil alamin.